kangen kemawon nggih. Saged. Ya ketemu pisan lho. Jan. Ketemu Kangen kali sinten? Bojo. Wong isih perawan. Kangen ku tanpa upama. Sapa ngerti ya ta? ngerti ya ngerti kandhane ngerti pokoknya. Aku tak omong Oh sih. ya ora nesu genti. Sapa ngerti Mbak Lian Nembuang ya ta? Mengko Pak Camat kersa duet, Pak Lurah kersa berkahi. Nggih. Terus Bapak Natman nggih berkahi. Pak sapa? Nggih, Pak sinten? Bapak Pak Ngatman Natman Mudarjo. nggih. Pak Bapak Natman. Pak Nggih. Terus Bu Cari. Kapolsek. Pak Kapolsek kersa nembak Mbah Oto. Maksudnya ki Waduh, ora iso. nyawer. Ora kok njur nembak Mbak Roto. Polisi saiki ora kaya dhisik, polisi iki pelindung masyarakat. Lah iya. Kok nembak njuran apa sembarang. Melindungi ora pelindung. Pelindung. Oh, pelindung ya. Secara umum itu pelindung masyarakat, mengayomi, Nah, menembak. Omongane kae lho mesti kon nembak meni. Iki polisine sepuh lho iki. Sing rawuh iki Pak Kapolsek sepuh. kenal wae. Lah saiki wis pol iki yo. Angger kenal sing endi piyayine jajal. Alah, Pak Ambok Pak Kapol iya jajal endi? Lah kanca kuwi dhisik. Asmane siapa? Namanya siapa? Kuwi dhisik sak kelas karo aku. Masa? Sampean nek kelas karo Pak Kapolsek. Kapolsek, Oh, Kapolsek. kepala polisi sektor. Sing endi jajal piyayine? Lah kok ngerti takon aku lho aku. Lah iya jajal Mbak Lian Sing takon pundi, Pak Dik? Sing pundi? Sing endi? Kapolsek iki pun ingkang kunci ya, Pak. Ya kowe jenengane ora ngerti. Ya pada karo kowe mau Ya lah. ora. Takon karo sing ngerti. Lho ya ora Pak Kapolsek. Wis ngagi lenggah. Sing pundi? Sing lenggah Ciblek berarti pirang-pirang. perso. Ngerti ta, Bu? Lah niko, Sing Sing ndi? niko. Lah ya sing ndi? Lah sing niko lah. Lah nek sing lenggah kathah kok. Lah nggih pokoke niko lah musik karo kowe. Kangenku tanpa upama. Ah, Mong sliramu kang dadi telenging ati. hanya engkau yang berada di dalam hatiku yang paling dalam. Carane digawe puisi. Polisi meneh. Puisi. Puisi ku budek pancen kupinge. Oh, Puisi polisi. Wes lawas anggonku nunggu. Sudah lama aku selalu menantimu. Among tansah nglelidho. Bayanganmu selalu menggoda. Aja tak dadekke aja baper ya engko ndak aku. Ora kepenak aku. Ngelingono nalika jaman kepungkur. Ingatlah waktu yang lalu. Nek gandrung niku nggih madhep mriki to, Mbak. Ngono gandrung ya depan-depan. Iso kula diungkurke. Ora kepenak aku. Soale nek ning tuntunan Pripun? agama nek ana wong loro Nggih. njur tambah siji. Ki sing siji setan. Aku ora penak aku dadi aku. Iki Dadi Wedok nek kula nek kalih setan, Mbah Mbak. Marwata ngoten. Njuk enten sing siji meleh. setan. Nah, aku kan memproteksi diri. Jenengan ayu-ayu ya gelem karo kae Pak Damarwoto. Lah Wong kan wong nyong sing ora ayu bebebak.
Berarti angger jangan ayu milik kae jan anu goblok. Loh, jarene nek donya ki isine ana werna loro. Ya werna loro. Ana awan, ana bengi. Iya. Ana elek, ana bagus. Iya. Enek enom, enek. Tua. Tapi kae kena Nek wis enom karo tuwa, elek karo bagus. Iku wis termasuk mlebu jalur pemerataan. Sesuk nek anak-anak sedengan. sedengan keprimen. Ora izin manak karo kae. Ora lho, jarene nek ngopeni piyayi kaya ngono ki gampang. Gampang dihapusi lah cekake ngene. Tinggal ora sinden bareng aku sinden ya Pak. Oh iya, nang omah wae. Seliramu nate ngendika tresno lair trusing Bacute Nah. lagon nyuwun prisa Pak Haji Engko Basuki Yeah. telah pakai lagu mengatakan Basuki. Hari Raya Idul Fitri. Ora lho, jadi langsungnya mari ngeyo gusi ngapa? Lah iya,